Aja bunteli. Wong arek tak kirim kok aja dibunteli. Kirim ke madai kerdus. Ngengkel. Kerduse ra ono. Ngengkel. Wong ke kena domongi wong, aja kurung dele dhewek. Ke wong bodong. Dadi lontiang. Ora kena tuturi wong. Lah wong nyong kan ge dagang, Mbok. Iya gagah, tapi ngengkel. Barang arek tak kirim. Kirim ke madai kerdus. Wong domongi kok ngengkel. Ya wis kono ditumi, dibunteli. Ora kena tuturi. Wong bang gunung. Wong arek tak kirim. Ayo wis kono wis ditumi dibunteli. Kae pegawian.